wedhus. Ya ora apa-apa. Nek menek kambil nggih ora iso kula. Kaya suminten edan wae. Nduk sumur. Coba kaya ngopo? Ya nul. Wiwitane handerek sang marak sowan menyang kutha gedhe Yo Mas Slamet, Mas Mijo, Mbak Kas lenggah teng dhuwur mawon. Iya. Ya gamelan nganggur ditabuh. Ndak nganti kedisian Pak Tarmo. Iya. Kok Pak Tarmo? Pak Tarmo ki gendinge slendrule meking pelok e. Penak wae ngono. Iya. Mangkat gawa rangsel, jan. Isine blangkon. Nonano. Saking oke suara kurang pramono ning wasis Ya ming apes kowe kok. Napa? Kowe entuk bojo wong sepuran ya, Nul. Sepuran? Bojomu sepuran ta? Kudu Ndi? gading. Ya ayo, ngono dicedak kono. Wong kok dadi bojone piyayi kene, wah. Ngapa? Dadi wong sing loh, mukti wibawa kowe. Oh, Sing gitu. putri sinden, sing kakung juragan tambak, juragan udang, wah, jian. Tambah Tambah apa? daging kowe. Iya. Aja wong niki paring kula ngiwe angel mundak terus. Nah, suwe-suwe dadi kaya lehor kowe. Nek cara sing gampang ngonekke kaya pitik kalkun kowe. Nanone nung Ngrung-ngrung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngencangake alis. siap. Seruning sik ya. Apa-apa? Dibalik ora masalah. Terus no Terus no sesideng ning long